Nih guys, ini Mbah Buyutnya guys. Yeay. Nek mau nih terus saya sok tekan pengarengan ini pun boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sedulur Citragin. Tentunya bersama saya Kang Pitun dan ini bocil Ayla. Pada video kali ini kita mau bedanan ya, mau silaturahim ke tempatnya Mbah Buyut di Demak Jaran. Demak itu ngemek, Jaran itu kuda ya guys. Bagaimana nanti akan dikasih apa ya di tempat Mbah Buyut, tentunya ikuti terus video bocil ini. Oke guys, kita berangkat berang-berang makan coklat. Kita berangkat market camp. Mari kita kemon. Kakek, guys, ngalami. Ngalami. Rawan munange age sir kan mena sir ku kurasis buka ambien hai superin saya tunggu nih putane dikontrak wong ping sikis ora sinten namine nggih cantik yo. Gua cita-citane mau jadi nganue pemain bulu tangkis. Yo. Tukang ngebleki kasur. Hai. Lek nawar. Ayo dodol nganu batagor. Badan batagor iki gendha. Hai. Meneng wae tene. Bocil ya lah bocil. Paling ayu, paling cantik nangnya. Ambil itu, ambil cil, ambil gak cil, ambil cil. Tempatnya Mbah Buyut nom guys. Ini Mbak Ajeng. Ini Mbak Ajeng guys. Takon iki pundi berane ing lapangan iki kok gak kalah ngene. Aku Pak Ayu. Dua anake. Ya berarti sini sedulur ning mereka orang. Ya.
mantune sami wangsul mboten, Mbak? Mantune pada nang Jepang. Ora dewi berarti. Terus kita nanti bebek corona. Puasa wingahane puasa akhir wis maring. Biasanya nek bedan kecok repot tarane. Jare maring malah kuat. Yo mben le breki mule durung kapan. Kita iki cover. Kasih batu. Bumi rasa. Batu malang. Main buatan bola beli-beli, Pak. Teng jangkrikan ge wonten pondok sing. Nek mondok teng kene mangkat isuk sore iki. Tak korok. Masa ada ngaji ya bingung. Ini kaya nganu mbak, enteng lepati kulo sak keluargane kulo termasuk bapak kok merawatan kober meriki dijah barangnya kadang repot yang tene borongan nganu halal bihalal lu nanti mampu yuk berkah pendongane ini mampu mbak buyut tini dingin nara tini ini korang di sana Naila, alah, dok belum kon. Agar nang kanang kuis kepah terus. Ternyata nang nggon mbah kan nek sedhela ora marem. Dadi nang kana tak gawe keri, kok tekan kana nang kana suwi dadi mbah ya marem nyong ya marem. Karo ngaso ngono nang kana. Ora ngerti. Lah berkah iki kan Mbak. Sine makane pegarane wong setengah iku ajar terus. Ecil macecil. Ya dicil. Cil iki. Kepirang taun ge? 5. Iki ampun satu paut entuk. Lolos paut. Setengah.
masuk TK tapi ngesok reng lebok ya TK besar langsung. Dong ora lali sekolah Pak Hai sing kon mulang mbok nenang. Iki njen yo lek arang siki ke sing sekolah muni gen SD ngene ki ya sing tuwa sing anu e. Lah ki temen areng ngene 5. Kae anake ke ndak. Muni nang Jakarta kerjane nang apa Mas? Nang percetakan. Oh. Yo nek saiki nang pasar nganu apa? Ya bakul apa? Ya plastik bahan. Oh, sing kaya anake nganu kuwi. Dul. Dul. Iki bare karo anake. Oh. Ngono men cepet ilmune. Heeh. Oh. Nang Randusari karo nang Kepil. Ya sing pura anak si nang Kepil kan ming anake dul to wong bareng cilik ngater paling si pura karo si Randu. Berarti ya anak prai ini dina Pon Kliwon ya. Dengan ini puasa jalan napra ini esok betanya ke pasar. Padahal orang mangsane pasaran. Ting esra esra mencan no sipuran. Ya kena ngon kidul kae ra mbokan pasare apa nang ndi? Sing ndi? Kuwe nek sipuran. Sipuran. Apa malah urung tau ngerti. Apa bukae nang ndi nang sipuran? Pak Ari digawe kan. Oh nang lor ngriki ding, ora omboten nang kon. Nganu mendi lah. Koplak. Ini kita mau tahu pasar, pasar kayak apa rasanya? Lo ngiba, pasarnya sini nengen ting kayak nggak si apa rumah sana ngiba. Di sambil. Karena sekarang lo kan nengen lah sini. Si bapak ini sehat lah eh? Sehat. Nyong bangun pasar pirang tahun kae sipuran ora rampung-rampung. Nek maune tesecok tekan Pangarengan ning pun boten. Cepok mbok Mbah Parilan barang saya data ora nanep gati. Mbah Parilan. Iki kae ikin to yo. Eh, ikin. Hah? Nun saya dah. Mbok nganu jana Amir. Mbok Amir. Dari seorang anak. Pun dangu. Ya nyong ya tak iya yo kadang ning kale. Ya alam seorang anak lho nyong aran nyong. Eh gitu kan dari seorang tenganu Mbok Amir serta ngaji lho. Kae kamu tori ketul kamu tori nang kon kuwe aan. Lho kamu tori kamu ibu aan lho. Kan karo sapa nyong ngopi akan sisi. Lumputan usuran orang bias. Jangan jauh. Men, ketolak dinginan kanan. Berarti pas mbah tengu kulon ya. Ya kemulan yang anak nih gin bu anjing, kau paling bodoh loh. Alah, ya bro lagi nyonya. Ini soal mbah Parilan ini buat nenten dilalang mbah barang kan, ona nasi ngeternal, lek bihun jok teng nganu Medan. Yuk terus ratri kan sekolah jadi buatan nanti bisa ngeterke yuk surat orang Pengarengan nanti nang kali nggak warna jo nganu apa bubu oh nih guys ini Mbah Buyutnya guys yeah.